piye nek saiki dianake ngaji meneh supaya warga desa kene ana kegiatan sing luwih positif. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, barang siapa yang mendatangi dukun atau paranormal, maka dia telah dianggap kafir dari ajaran Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Iki jenenge waket wis nyepelek aku, nantang aku. Kurang ajar tenan iki. Kumpulke kabeh warga desa. Usir, grutuk omahe waket. Iki arep ana pengusiran geden-gedenan. Siapke warga. Aku karo kowe, rasa nggo jeneng Gusti Allah barang. Nek kowe sira gelem manut aku. Tak pegat kowe. Aku wegah, Mas, nek masak sego bancakan. Nek masak tenggok aku iki gelem, Mas. Tak obong sisan jilbabku nggo. Ora ana pengajar-pengajaran. Wis akeh laporan sing gerah karo pengajiane Pak Wahid. Ora usah nganakno pengajian sing ora umum. As kepentos kowe iki. Wis ora entuk ngaji lagi iki. Isih ngaji lagi iki. Ngajiku salah ya. Pakai cekep pengajar kowe.